gawe niki Bapak Tamadi nggih bojone namine Ibu Darti. Dinten niki ngresmekaken putrane Pak Tamadi ngembalaken tangga dulure. Tane Pak Munakir atau kok nopo jajan nopo ae aku njalu jajan godo kelek nopo sopo ae nega rondo aku yo emong suwe ora tau jamu jamu godo tamu bisa kok ayo ayo tukok nabu jajan apa ae aku milih buat duren kelek nabu sapa ae nek gak kena sinden aku yo dong kecubung wong wis suwe renate ketemu ketemu pisan daleme baji brumbung suwera rajamu jamu kedong itelo wis suwe renate ketemu ketemu pisan ketemu pisan awake kok adem panas gendinge wau napa jenengan nyuwune wau Pak kula supaya